para pemudik yang menggunakan sepeda motor yang dalam temuan kita dari penyelenggaraan lebaran, angkutan lebaran, yang hampir 50% kecelakaan diakibatkan dari pengguna sepeda motor ini. Saya mohon dikaji ulang ini. Apakah mungkin tahun ini diterapkan untuk tidak diperbolehkan menggunakan sepeda motor untuk mudik lebaran, mengurangi tingkat kecelakaan yang hampir dari lebaran ke lebaran cukup tinggi sekali. Nah, karena itu mungkin masih ada waktu, mohon untuk bisa dikaji terkait dengan pelarangan penggunaan sepeda motor roda 2 ini untuk bisa menjadi angkutan lebaran dan diganti dengan berbagai skema yang sifatnya selama ini pengguna motor wajib terkonversi untuk misalnya disediakan bus dan seterusnya. Dikajulang cengelmu kuwi. Wong pancen duwene sepeda motor ki ya mudik numpak sepeda motor. Mengko malah jare dikaji ulang sepeda motor bikin kecelakaan 50%. Celakaan tabrake dengkulmu ku piye? Wong ki mbok dadi DPR ki mbok sing apik nek ngomong kudu hati-hati. Aja sampe nglarakne atine wong cilik. Ndek ingin wis santeng, wis tenang. Ndek ingin sahrone wis gawe gara-gara. Lho iki arep bodo-bodo arep lebaran kok malah gawe perkara neh. Iki lak cara Jawane, cara kasarane arep omonge to kowe. Kira-kira sampe lu mulih to. Kira-kira Pak motor baik dalan ngono to karepmu iki. Gen sing oleh mudik sing di mobil ngono. Iya. Di mobil tabrakan omahmu ya. Wong iki mbok anggota DPR nek pidato omong sak omongku sing kepenak, dirungokne kepenak. Oh iya, rakyat, warga iki lagi pengen mudik, pengen sungkem karo wong tua, pengen lebaran ning omah ketemu kanca-kanca, ketemu sedulur. Ora mbok dukung malah mbok paeko dari dikaji ulang. Pemotor lebaran bikin kecelakaan. Lebih baik naik bis. Sing marake macet malah kecelakaan iki justru mobil-mobil kuwi. Sing sugih kuwi justru mbok kon numpak bis marah apa-apa. Jare mbelani wong cilik, mbelani anak kecil malah kuwi jenenge ora mbelani wong cilik, mbelani wong sugih kuwi jenenge. Pidato ki sing apik, nek tak warai rungokno kupingmu, anggota DPR kuwi. Rungokno kupingmu, tak warai. Pidato ngene iki lho, arep lebaran ngene iki lho. Saya dari anggota DPR mengucapkan selamat mudik. Mudah-mudahan teman-teman semua, saudara-saudara semua mudik tahun ini selamat sampai tujuan, bisa berlebaran di kampung halaman dengan penuh sukacita, bisa sungkem dengan orang tua. Di sini saya anggota DPR dan teman-teman akan membantu. Mudah-mudahan mudik Anda lancar, mulak kepenak, dirungokne kepenak. Nek omongmu kepenak, dirungokne kepenak, sok nek kowe nyalon neh, kowe kepilih neh. Nek kowe kepilih neh, kowe iso maling di negara neh, kowe iso mbadhok nguntal duit negara neh. Iso sugih lak kepenak to kowe. Kok nek ngomong kok apa nek dilacak wae iki omahe ngendi iki? Sing ngomong iki mau. Gue mudik nggo motor bareng-bareng mampir nang omahe jaluki kopi. Nek ora oleh dibayar-bayar ngono ning ngarep omahe. Ben budhek kupinge. Mong kok ndang njaluk ngapura kowe. Njaluk maaf ra kowe. Wong wis tenang-tenang ngateng-ngateng rakyat kepengin lebaran sing kepenak kok iso nggawe perkara wae. Ora DPR pemimpine. Mau nantang ngomong sak omong kok nglarakne atine wong cilik. Jenenge wong cilik iki duwene sepeda motor. Mudik numpak motor, jenenge nyambut gawe sak kecekele sak onone, ngumpuke sithik mboko sithik. Duwe sepeda motor wis alhamdulillah, wis syukurlah alhamdulillah. Beda karo kowe, anggota DPR yang ngucap atusan juta tumpakmu mobil.
arep mbok kuasai dhewe piye dalane kuwi, mbok kuasai dhewe.